lo tulo tae. Ene lo ene. Kanca-kanca iki yo tenan kok. Aku ape ulan yo ora ento. Aku diyo-yo ro. Tekan ke apa nak woyo ini banget ini onco-onco aku apa ulanan di yoyo lus ini mau si apa di kanto apa nasibku yo ini. Oh alah kok aku kok diyo-yo lo sini padahal aku nak WS yo tak WI mbok pak. Aku rumong soin set, Pak. Anggar ulanan karo onco-onco kok diyo-yo wae. Umpama awakku ora ala. Tak ira wae aku yo ora diyo-yo ini. Mbok. Pak. Apa le? Tekan so apa nak koyo ini? Wae perlu apa le? Ora kok tansah ora koyo ini. Umpama aku ora ala. Tairo. Anca-anca aku ya seilem mulanan roh aku. Mbak. Iya, aku isi oyo ini. Bos. Urek kok tansah nelong soyo ini kiye. Umpama aku rayo ini. Tak ira onco-oncoku ya ora ya aku. Weteng kok le ya ene kiye. Weteng wis gedhi nang len apa? Wau angon ya ora diangoni karo mbokku. Kae ana sorbet adem. Aku tak aja lulu ana sik. Rajan kalau tak terukpo ngono, kue kue
dadi kesana ngelaku gendil yo den kaya ngkono enggal-enggal wae gendil tak tugai gendil tangyo gen gendil tangyo gen Ya aku mah apa ya? Ger, pendil. Oh. Wah, apa, Mbah? Beki apa nene? Aku iku iso diarani sing jarang dewa, pendil. Dewa? Yo. Berarti wedi ana wa, Mbak? Iya. Dewa iku mun iso diarani gedhe tur dawa, Kendil. Lah sing gedhe apamu, Mbak? Gedhe pangapurane mang sekabeh nang bumi kene. Oh. Lah sing ngowo, Mbak? Dawa. Dawa parahane mang sekabeh nang ana sing ana sedare bumi kene, Dil. Oh, ana, Mbak. Iya. Ene, Mbak. Aku ki ulepno ene. Iya iya anca-anca kulo sembah. Lah masalahnya apa? Ya halene ki aku ki ala. Aku ki ala ilo ala ulanan ala anca-anca mbah. Serajan to kowe ala Kendil. Kowe mono sok dene ana 20 taun kepungkur kowe bakal nemoni kemulyan ger. Loh, aku tani 20 taun, Mbah. Iya. Umpama saiki no iya mbah aku wis ora betah. Asa aku diyoyo karo anca-anca kula sih mbah. Ora iso Kendil. Uga mono ana tisane ing tayangan kowe kudu ngenteni 20 taun Kendil. Ngono mbah. Yo. Ki tengkuleh mbah aku mau angon olah diangon ing alam mbokku. Tengkuleh mbah. Potongmu ngeleh Kendil. Aku alo angan mbah. Yo. Coba ya tak jimno aku mau gue pasangan kok neng tayangan Kendil. Oh iya mbah, tengku wes lah. Wih apa ya mbah? Iki mono iso diarani gedang Kendil. Gedang? Yo. Gedang iki apa atine mbah? Gedang digeger bar madak. Oh no. Yo enggal-enggal wae pangono Kendil. Aku lanang ya mbak. Iya. Tangannya ya mbak. Iya pangan Kendil. Ojo sampo tak aneh Kendil. Nah, ini diuncak di sini lagi di pangan. Oh diuncak di sini. Iya. Ini mbak. Iya. Kuali Kendil. Air ya mbak. Jerone lagi kotaknya dibuat. Oh ini mbak. Iya. Kini-kini tak paring. Tak warai kecil. Dah aku yang kau bawa ini lah. Enak Dil. Ah. Enak Mbah. Enak kok. Baca lo Mbah. Orang aku mau namun kecil itu namun Dil. Tangku sarat kau ya. Bes warat. Aku leten iya. Kowe seleten Kendil. Aku lek. Yo. Aku leten, Mbah. Kowe seleten Kendil. Ya, Mbah, aku ape alombe. Yen kowe arep njaluk ngombe Kendil. Laku orang sebelah kidul letan kono orang selalu jening kesendang kok bakal ngomong kono aduh sak lempongmu Kendil ana mbak iya ya tak ilih aneh sih mbak ya hei
Kai kanan mbak gua anceng wong-wong. Kok ya kue genah kendela kafri kanan? Laku nak diancingi wong iya aku mbak. Orang ngendil. Hukum itu kan gua sanepo kan gua kue kendil. Iya. Senajan ke perikanan sak dure kan ada bakul kopi kendil. Laku aku kurang wewe mbak. Kok bakal diwini mana simbah? Simbah ngomong ke tukang kopi ini itu kudu gua beda kono kendil. Oh jalan mbak? Iya. Ya mbak. Kayak dia ini peto ya mbak? Saru kendil. Apa mau? Peto. Saru kendil. Ceplenge ketok mbak. Oh ngono tok. Yo. Wengi nak hupe atau lo sopeng. Aku kode dari tiku ya kayak dulu kimpe doh gue ya. Ceplenge ketok. Ah ngono. Pak ini yang nampu lo tok. Apa? Eh? Kenapa? Kena sampu sorot ketok. Oh ketok ya ngono. Pantai jalanan kan ya wis dadi sinden kudu supleke dawa tak elake peke mawowo peke apa iya mbah wis ngene Dil aku wis sawetara ngomong-ngomong kan kowe tegel wis jeng ngono apa edanggal budal meneh tayangan kendil aku elok mbah ora entuk kendil aku nene ronco-ronco ki diyoyo lho mbah apa ulanan pelanto iya apa-apa pelanto iya aku nanya ke umang so isin ya mbak aku elok mbak orang itu pendil nah iya kok aku nanya orang popo kok tak awang-awang mau ngetayangan pendil oh no mbak iya wis yang kau mau pendil saya langsung anak tak budal mantayangan pendil wis den aku pamit disini deh aku elok mbak ya. Ah aku elok itu kau deh nih apa tuh kau emang wano mbak ibu kali aku Pano beno no dango no yo sobo aku tak adu sono dango no alombe yo aku urutane bae mbok mau Thank you.
Saderengenipun diucapke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bapak-bapak ibu-ibu. Singgi. Nggih. Pagelaran napa niki? Ketoprak napa? Muncul budaya. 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 Oh, acara napa Fadi? Sunatan. Sunatan. Tujuh biasa lah, yang tak kira sunatan okay. Pakmu. Pindu Pak Bujo. Monitor. Dikasih Ibu Mondo Prau Layar Pak G. Mbak Tari. Thank you.
Turi Tumbang Kangen nih. Kang Mas Mega. Jepongnya sing mantep ya Mas. Suwi gak tau ketemu ya, piye kabare? Hey!
Oh pamer bojo siap. Gowo mik Bu. Eh beto mik Bu. Pamer bojo. Musri. Hey, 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 hey
pripun iki dilanjut Bapak e? Pakde, sawangan Pakde. Sawangan, ya. Mas Megan, Pakde. Sing ngendangi Mas Megan. Pakde goblok. Sawangan. Cipong
selingi mendeme doan nggih, Mas. Iya, Mas. Duet, Mas. Dok, satu mendeme doan. Mas Loso kan jaluk abi, lah iki mendeme doan. Didi. Thank you.
Agus ya? Kue nyewe, jauh-jauh jendak aku. Aku Agus. Elak kue ini. Aku ngewe mau nyewean apa? Kue ini siapa? Aku Kandil. Siapa? Aku Kandil. Kandil siapa? Joko Kandil. Tinggal mau kono ini tinggal. Me apa mau? Aku lagi golek sang-sanganku. Apa? Sang-sangan. Datangan ni apa? Halo. Halo. Yo, halo. Aku ngue mau ngomong ya. Aku mau ngomong sapa sing sang-sanganku. Nak wadon ajake ke 10 nang Senoro Wedi. Nak lanang sapa tak smitani. Kalau dur
Sampai.